nenggih ingkang nedheng cecawis maguting paluget nenggih putra plasa jenar Prabu Gendara Sinuwan ingkang rayi Patih Sengkuni sartaning Patih Sekti Sura Sekti ageng prabawane Prabu Gendara ayam tentrem sawangane sada kalaning larakung kumungkung pangeksi ing upakarane widodara rara singkereh kang jinembrek leng-lenging tias kahastarian Yayi
Sejatinipun Kakang wigih ringa-ringa bakal tumandang tumrap adeging perang Bratayuda Jaya binangun iki marga apa yen kowe makseling lelakon rikala semono aku tate tahu tate ayunayan yuda kalawan Raden Pandhu swarga biyen jaman pun Kakang bakal nggayuh Kunti Talibrata ya Dewi Brita nanging pun Kakang keseser yutanipun Kakang lumawan kalawan Raden Pandhu banjur pun Kakang pratiknya pun Kakang sumpah pun Kakang ora bakal wani kalawan Prabu Pandhu nganti tedak turun pitu lah nganti rikala semono diajeng Gendari lan uga Yayi Trigandalpati tak pasrahke kalawan Raden Pandhu Dyanata. Lah kok saiki aku supaya tanding yuda karo turune Pandhu utekmu kepiye seguni pun Kakang duwe utang nyawa karo Prabu Pandhu. Upaya pun Kakang tega mateni kalawan turune Pandhu ingkang biyen pun Kakang wis kepotangan nyawa. Ingkang mengko tumitahing Madyapada kuwi yen iso eling-elingen kabeciane liyan ning yen kowe gawe becik karo wong liya aja tok eling-eling. Nuwun sewu Kakang Prabu. Wah, kok suasanane kisruh terus. Lah ning wong ya Bratayuda arep kepiye meneh? Kakang Prabu boten presa duk kalanipun Kakang Prabu kondur saking Mandura sak sampunipun kawon prang dhateng Raden Pandhu. Leres panjenengan kepotangan nyawa lan ugi sampun nyuwitakaken Kakang Mbok Gendari dhateng Pandhu ugi nyuwitakaken kula nanging Kakang Prabu boten presa lelampahan salajengipun kados pundi pratikanipun Kakang Mbok Gendari. Sumpah sing endi? Ah sampeyan wis bali bolos. Kakang Mbok Gendari ing mriku lajeng kagem sayembara pilih amargi Raden Pandhu sanget anggenipun subekti dhateng ingkang arakanipun nggih Raden Dastarata mila ingkang pinilih dados garwanipun Dastarata menika Kakang Mbok Gendari lan kula ugi suwita dhateng Hadipati Dastarata ing Gajahhoya. Kakang Prabu boten presa manahipun Kakang Mbok Gendari wis kebacut tresna karo kakung jebul kakunge ora tresna. Inggih lelampahan Bratayuda niku sumpahe Kakang Mbok Gendari rumiyin. Seksanana Trigandalpati turune Gendari sesuk ora bakal akur karo turune Pandhu sak lawase. Ngoten niku Kakang Prabu. Lek dadi Bratayuda niku. Sing marake gayeng kene kleru ngene iki.
Nek bener ngono ora ana wong gumun. Lho anakku Kurawa sing saka Gunung Kidul kok ketemu mbahne kok mbah kula ajeng dibojo meneh. Duren-duren nangkli-nangkli Kakang Prabu. Biyen-biyen sakniki. Urip niku lumakune maju mboten kok mundur. Ingkang wigatos dinten menika Kakang Prabu monggo magut ing ayuda. Kula kalian Kakang Mbok sampun nyami Kamukten negari Ngastina mataun-taun. Lajeng labuhan kula ingkang kados pundi? Oh iya Sengkuni, aku manut gunemu. Patih Sekti Sura Sekti wonten paring dawuh sinuwun ketapi Prawadya Bala saka prasa jenar kabeh enggal lumarap ingkang tak sedya aku bakal ngrubuhake Pakuwon Randu Kumbul sampun prastawa dawuh jeung Paduka Indra kepareng tata-tata kok binalaken Prawadya Bala ingkang den prayekna duga-duga digawa surti siti ngati-ati aja nganti kene dados sedika. Maju. Ayo maju. Maju. Ayo maju, ayo. Mati.
Katri gumulung mangkrempak ing wadya magiring runanggana gawe gelar magawe gelar sira waang orang pangarepan kaya busanamu tejo sapa Papatih Jodipati Ki Patih Dandang Winangsi kowe sapa Sekti Sura kesete munggah sari sinuwun gendara ing plasa jenengan mingkata akor ketemu Werkudur bisa nglangkai bangkeku bisa pinangya kalawan Raden Werkudur. Wah ngompeng rong Ki Pati wani karo aku apamu sing tak wedeni ungal diadepo tebak rontok kamu jogeta tak kendang. Rasakno dasmu pecah. Iki rasakno. Ampuh tenan. Nyoban. Endi dingin wong? Woi.
Dandang Winangsi rumaos menawi dipun keplok iki diece. Mila lajeng purna paperanganipun Masta Gatawesi Gunur pusaka Slogaimu Patih Surasekti Kataman Gatawesi kuning Sirna Pargolayu ajur kumur-kumur tan kena kiruput blaber dadi lu-lu. Suwe ora perang rodok mengkis-mengkis ning karang prajurit bengi iki akeh prajurit sing enom-enom ya melu sing enom sithik ayo iki mesti adine Surasekti kowe Sekti Sura iya kowe sapa Patih Gagak Bangka. Wis dari mati aku apa mati kowe rasa kokean cangkem. Weh, akan darat pestakap. Wush. Wuh. Wush. Wush. Maaf coklek dudinge. Wes. Dukaya sinipi sangkertian Patih Gagak Boko. Masta pusaka Slogaimu Kyai Gatawesi Kuning Napa Wesi Kenur. Pecah upayane Patih Surasekti blabar dadi lu-dilu. Modiar kowe. Duka Yayasinipi kumejat padha ning latih Jajabang mawinga wingis netra kocak mondar mandir keparat dinggo pengewan-ewan Patih Sura Sekti lan Sekti Sura. Aku ora berubah cakara karo bocah loro iki. Aja bungah kowe bisa mateni pepatihku loro ning kadunggal. Tampanana jemparing senjata pamungkas ing plasa jenar Kyai Kaladhara Noyanayu Baskara Titi Mungsa marmane wis titi wanci telas tulise Patih Gagak Boko lan Patih Dandang Winangsi kataman jemparing Kyai Kaladhara marmane datan prayekna gambring wardya saged nyirnakaken pepatih
ing plasa Jenar mila ical kaprayeknane tataman jemparing Kyai Kaladara tembus jajane Patih Gagak Boko lan tembus walikate Patih Dandang Minaksi Sirna Margalayu njrebabah wonten madyaning payudan kuwandane. Suram-suram Diwangkara kengken lir manguswa kang layon. Ong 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 Surem Diwangkara kengken kacarita sakwusnya tembusing gigir satru kekalih Ludira kang mijil kaya dineres kaya den sokken menawi saged karaos kaya dene kapuk den wuson marmane satriya utama ingkang bebela dhateng jejeging adil Sirna Margalayu sukma sejati mijil saka raga jejati pinapak rata kencana kahyangan nenggih rata puspaningrat tinitian Hyang Bathara Rama kaboyong minggah dhateng Swargaloka saya akeh putra Sragama sing seda ya, Gong. Heeh kok isa ta, Truk? Ning ya ora mesti sing gugur kuwi
sing wong luput tumindake ora ya, Gong? Heeh. Winginane kae Patih Andakawana. Patih Andaka Semru macan anggelur kebo glondor jangan pinetelon tambak ganggeng tak cateti ana 17 Tru 19 iki mau Tru alah kaya ngene kahanane Tru Pepati ya, Gong. Mulane ucape wong urip kuwi rak mung antri mati ya, Gong. Awake dhewe Pancandriyane isih genep isih pinaringan Bagas Waras. Ayo do cecawis antri mati mau aja nganti besuke ora duwe sangu. Iya, Tru. Pirang juta Tru sangune. Cengelmu dekok kuwi. Sanguning pepati kudu awake dhewe mersudi. Ana wewangsaning para kuna jane urip kuwi mung 3 dina. Wingi saiki sesuk. Wingi tumindak sing kurang becik saiki didandani. Saiki sing kurang becik sesuk didandani. Ora usah wejangan, Tru. Iya. Yo, Gek terus lakon sing baku iki Ndara Werkudara presa apa urung? Nganu wae Tru ora usah ngaturi Ndara Werkudara aku ora wani nek pasare aku ora wani gugah. Oh ya wis. Ya wis ngono wae ya Kang ditonton saka kaduwan lelakon iki ya. Iya, Tru. Rikata Dian Bratasena Kampa Palembang Bintul Waji salira ingkang ngula dumung Godhek wek simbar jojo simbar jojo pawartos pejahe Patih Gagak Boko lan Dandang Winangsi kabireng patalingane Dian Werkudara Bramantya Duka Yasripi manjing palugun. Srobo-srobo apa dosa luputmu? Rasaku kan cangkep. Kok sik
ditepungke sik aku kuwi sapa? Urung pitepuan kok andang perang sakarepku. Buat. Wes. Yo, mantep. Wah, kosong. Waduh. Srududuka Bramantya sang Werkudara ngasta pusaka agul-agul kasatriyan Jodipati nenggih Gadaru Jakpala tilaran Prabu Durgawangsa Prabu Gendara katitih Gadaru Jakpala ajur kumur-kumur tanpa kenukup wandane blabar dadi tiru-tiru. Wah! Paripurnaning lampahan Gendara gugur mugi tinebuhna walaksiku denda cinaket marang karahayon Tyaswarata Bagya Mulya sinambunging lampahan Hadimanggala gugur